Bagong. Kena kandhane ora? Ora. Lho, ora basa. Ora basa ora apa. Aku wis nekat tenan ya. Mati nang kene awujute ya. Bangane bali doyak-oyak bang plecet. Wong modar nek kene mbok ya wis. Nek kono wis ora kena tak kandhani. Ora, bakal ora kandhani. Antasena. Nek Bagong ora kena dikandhani. Pateni wae. Gunane apa duwe abdi jenenge Bagong? Oh, cangkeme elek ta iki. Cangkeme elek iki pendhita kaya ngono iki. Wah, lambene jan senengane nglincipi cara papak. Nglincipi perkara. Wis saiki keleren ora? Ora. Ning aja ngantemi Begawan Duna, tetep tak jotosi. Nek kan jotosi Begawan Duna, mungsuhe aku. Aku ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis kaya ngene iki aku wis nekat tenan. Nek ngono kuwi wani tenan karo Antasena. Sing tak wedeni apamu? Iki mergane. Ayo, bangga tayoni negane ngati. Wah!